Kowe emang kok ngomah jam piro nang? Ngomah jam 6:30. Lah omah ning ndi? Tumpak. Oh, tumpak kono ya, cedhak ta. Kendal ndi? Kendal mriki. Cedhak kene karo anu. Apa tompe? Nang ki tompe. Loh, ngene tompe kono wian. Pedan. Iki Pak, enter kene iki Pak. Iki sapa? Sapa lali? Pak Faiz. Itu tadi sapa? Jaki Randy. Ngapal niki ya ora langsung hafal lho, muridnya akeh ya. Piye sekolah ning kene SMP 2 Gunung? Alhamdulillah cedak omah ya. Ke kanca-kancamu ta duduk. Ya kancamu tapi ora sak SD mbiyen ya. Kowe sak SD cah telu. Nggih. Hmm. Gurune sinten kalem ben? SD? Umur nek kelas 6. Sakniki kelasmu A apa B? D. D kabeh. Oh iya. Nek Pak Yono ngulangi guru IPA. Kulek pelajaran IPA umpamane kon praktek mau toh? Nggih, membawa-membawa dari rumah ngono gelem toh? Paling yo membawane sing gampang-gampang. Misalnya belajar akar ngono ya. Ku kon bawa bawang merah ditanam neng gelas aqua itu loh ya, dikasih air ku kan metu akare ngono kuwi pelajarane paling IPA gampang. Neng omah nggonmu sepet ya enek, oke. Okay. Kiko wis hari terakhir ya. Terakhir MPLS. Kemarin aku anu enggak ada jadwalnya tadi istirahat di rumah. Jauh aku mari Pacitan kota. Bapak Pacitan, Pak. Pacitan kota sana. Dolan to? Iya, Pak. Lengkapnya Faiz sinten? Faiz Adi Saputra. Adi Saputra. Randy siapa? Randyanto, Pak. Randyanto. Kamu tadi siapa? Pak Zaki. Maulana Zaki Mustafa. Mustafa Ardi. Papat. Maulana Zaki Mustafa Ardi. Ardiansah. Oke. Dawa. Berapa huruf ki hitungan? 41. Wih. Wih, tomo ujian pakai kotak-kotak ini gak cukup tuh. Maksimal kan hanya 22 ilengku. Disingkat. Oh, disingkat belakang ya. Jadi apa ya? Gitu. Oh. Iya. Rendianto. Jadi ya seragammu ya. Iki Pak, kula seragamnya belum, Pak. Belum. Gak apa-apa. Kula pramukane. Mesti pramukane dibuat terakhir ya. Gak apa-apa. Tapi ngene iki berarti opo ya? Kamu latihan pramuka ya mau ta? Pramuka yus ngono kae. Apalan, tepuk tangan, gerak jalan ngono kuwi ta. Wis tau kemah apa rong? Dereng, Pak. Blas. Ning kene mari mbok sok enek ora ya?
Agustus ini. Saya ndak tahu. Mugi-mugi nggih. Nggih. Yo pomo ra kemah full yo. Cuma bermalam di rumah tapi pramukanya di sekolah ngono ya. Soalnya mbiyen kene pernah anu toh bermalam nang lapangan mbiyen kene lah terakhir. Terus enek opo toh kayak